taman kaputren ya. Terus Tahu ya, bujuk lah. mumpung kagak bujuk. Kok malah orangnya gak ngomong soal kowe. Sakarepmu dhewe gak tau kelawanan. Aku mau sadar wong nglakoni mungkin yo kene. Yen kowe gak tau kelawanan, kleru. Wah, ini lo bener. Sing dibawoso, kowe mau cepat soalnya. Wonten bulan nopo ingkang dipun desta punika ingkang kula panjenengan ping lewat. Terus Prabu. Dadi ora nyolong bedolan dunya. Wari bandrek jiran trik Nggih, terus Indrawati. Apa malih wis kerake? Lah menurut kowe Sopo? Kami kula kudu sembah. Uga sebagi sugih kendel bondowani. Ilmu ana pedalaman kaputren kanthi nupat beteng. Skandal suletmu. Saestu sinten. Sampun kesusun darati Gusti ora dipati. Kulo mboten tumindak. Yen pertenten kene ature para adipati. Nalika semono lu pertama sari puten ceprok dengan muku. Nganti keplayu kau ya dene tidak dari sektoran dari tanah. Gambaripun waton kono tidak carane sampun kesusun darati itu. Kinun Prabu. Wonten paman sanes ari kawan menika ingkang ditaun kaputren. Bener kecil. Nggih, kula Tapi lipatmu rada beberapa tegian. Mas Prabu itu dari susi. Bener dewan jadi seksi. Lalu cedok kudu sembagi. Wis ngorake sabda dari ratu. Wani geger. Gedene wani empat setel lu pertama sekali. Esok bareng petai Bagaskoro kudu sembagi. Nopo paukuman gantung. Iku cedok. Lengkap
wis kabudhen. Akeh para sekti bener akeh. Kowe wis wani berjak barang itu mindoe mati. Mengawis dari kalau kulo kapok akhir kita nampi bidolokan jumwi dawo kejenengan sabdo panto ramu akan lawan yang disebut panen dawo akan kawan itu kulo terima tidur kartu